Sata Kurawa ingin persasat Kus Anwasak Wana miyak glagah alang-alang kang duwe sak dedeg sak pengawi akanti dedamel pirang-piring Pancakara tumbak kaya Jating Arang payung amruk kaya jamur teri lakuning para wadya persasat kaya dene sewa berkiti swarane watu berkiti semut kaya semut bubar saka jroning watu inggih senajan to mangkono datan kaji gendhi kang winuwus keparengan panggah wonten madyaning Wanawasa nalika semanten putra Mandura Satriya Banjar Patuman Raden Narayana kadherake marang ing Raden Setyaki dina Mandura mangu-mangu kuwi lenggah wonten madyaning wana ya puspita ing mungging taman Andrah ingkang puspita kasiring samirana sareng kadung kang mangambar kungas kungas gandaniro Dimas Setyaki wonten paring adawuh Kang Mas Narayana usawetara nggonku lumaksana sangka ing kraton Mandura Dimas tansah tutul marang pun Kakang ingin wiwit nalika semana budal ora nate nyuwun prisa angkahipun Kakang bakal tumuju menyang endi iki anggen kula badhe nyuwun prisa istanipun wiwit suwau namung ajrih ing bilih kalepatan gandeng Kang Mas Narayana sampun tinarbuka mekaten keparenga kula terwaca istanipun Kang Mas badhe tindak dhateng pundi nah besok meneh ku aja mung anut grubyuk ning ora ngerti tlonjong dadi kawruhanane Dimas lamun to pun Kakang
nampa dawuh songsane Kanjeng Rama. Gandeng Rama Prabu Basudewa midhanget pawarta lamun para Pandhawa lan Ibu Kunti dipaeka dening Kurawa. Wektu iki Mendra Sanga Negara Ngastina ing tambuh papan pilenggahe. Lah kersane Kanjeng Rama aku lan Siadi supaya ngupadi marang Ibu Kunti Talibrata lan para kadang Pandhawa mengko kersa diboyong ana kraton Mandura. Aja nganti banget ben kelunta-lunta uripe para pepundhenmu Ibu Kunti lan para Pandhawa. Lah sakwise mengko pinanggih ya bisa diboyong ana kraton Mandura. Sesa-sesa nang kersane Kanjeng Rama bakal dilenggah ana ngendi? Upama to kersane bakal lenggah ana Banjar Patuman, aku ya wis lila. Mula to Dimas. Pun Kakang nganti marang Dimas mung njaluk kawidadane. Pun Kakang reksanen yen ana para gawe aja nganti gawe kecuwanipun Kakang. Pun Kakang lan Siadi bali ana Mandura kudu kanthi Ibu Kunti lan para kadang Pandhawa kabeh. Anrasa wanawasa tumuruning jurang terabis kang ripandhe bebrundutan amun ngantos kedangun kula diraken Kang Mas Narayana nek ana para gawe Dimas Kang tumandang karya boten prunget pokonyanipun Kang Mas Narayana. Iya Dimas. Sesumbar mawalindo bumi gunjing kumaludo guntur ketuk kumap sanga cololiti lumembak penyu kumambang satrio ireng punteng malah gumunang apa iki sing jenenge cemani ngono wae sak karepmu nggonmu ngarani kok dadi deg sura temen teko kowe nyatat sarta terweceh tembungmu yen aku tok anggap ireng punteng kaya cemani pancen tak akoni yen aku ireng cemani. Sapa jenengmu? Lah kowe sapa? Putra Ngastina iki Senopati Ngastina. Putra Rama Dastarata jenengku Kartomarma. Oh, kowe Kartomarma. Iya, kowe sapa? Satriya saka Banjar Patuman, putra Mandura jenengku Narayana. Sapa? Narayana. Sing kae
Aku kadang enom jeneng Gusti Aki. Sajake deg sura temen. Wah, ampuh kowe. Ampuh kepiye? Nggawa kanca akeh banget. Segelar sepapan bebasane. Kok drindil kono udan kok. Udan men ora ya men. Aru-aru udan barang. Kok ya kober-kobre udan kok nyangking tas. Isi salin. Senengane iki nglembara wong iki. Gawan-gawanane tas. Lah lakumu sak kanca arep ngendi? Goleki kunti tali brata sak peranakane ingin keplayu sangka jroning bale golo-golo. Melayune pendolan kunti gawe bebanten pepundhenku yang patih kuruncana. Mula mati urip kuandane pendhaku tak cangking, tak adepke ana ngersane pepundhenku Rama Datarata Ibu Gendari. Oh, ngono. Nek upamane kowe iki Satria Ngistina kudune ngerti, upama ta kowe ora ngerti, kudune weruh, upama ta ora weruh, kudune kupingmu krungu. Ala-ala Ibu Kunti kuwi isih bibiku. Dadi kowe ngocak menasani Ibu Kunti tali brata padha karo nyampar tali ngaku nglangkai sirah ancik-ancik pundak. Ora, saiki nek kowe liwat dalan iki goleki pendho tak ulungke yen kowe bisa ngundurke Narayana. Wah. Gedhemu sekepel. Tak paribasake dedekmu sekilan wani karo kartuna remet. Dadi lebu bangkem tiban tangane Setyaki pecah siramu. Jeng malih niku mbok kangsen. Le engko anek ana para gawe aku sing padu kuwe sing ngantem ngoten. Dadi kula pun tata-tata genah engko aku sing kon ngantem. Genake antuk-antuk di abane tiban tangane Setyaki. Gragap jiwotos. Jeng malih menika kangsen aku sing padu kowe sing ngantem ngoten. Iya njaluk ngapura. Tak kira yen siaga. Wah, jan adhiku iki kendele kepati-pati. Ya kekudang aku ya disusun aku dadi ratu senopatine kudu kowe. Nggih. Ya tak jaluk ngono kuwi sing cikat cakut Trengginas. Tibantane adikku teko plek. Seneng aku. Dadi nek ana apa-apa ki pancen ya tak butuhke ngene iki aku sing nantang kowe sing ngepro. Engko nek jajan aku sing mangan kowe sing bayar. Wah mboten. Menjagan ku bayaran. Ditunggu kowe ora wani karo Kartamarwa. Wantun. Adepno tak botoi. Sambato adem tak deplok siramu. Oh. Piye le? Duh mati aku. Kan? Kula niku ketemu kalih satriya Banjar Patuman. Jenenge Narayana. Piyambakipun nganti adine kira-kira umur 13 tahun 14 tahun. Bocah kenceng niku. Lah kok kula ngucap ngraosi badhe nyepeng Kunti kok malah njepiping talingane. Kowe kena arep nyekel Ibu Kunti ning kudune upama ta kowe ora weruh kupingmu krungu nek kowe ora krungu mripatku kudu weruh aku iki putra keponakan yen Kunti kuwi bibiku ngoten. Kowe kena liwat dalan kene golek Ibu Kunti iso ngalahke aku. Kula nggih nyebiping gedhemu sekepel tetep wis remet dari biani bakemu tiban tangane adikku mboten srobo-srobo cah 14 tahun ngantem wong kok lara banget nggih Mas. Ayo nek saiki iki nggon cah saiki aja tok itung nggon umure sing baku keprigelaning peperangan. Lah kira-kira kowe ngeboti dawuh apa wedi karo iki nek pancen ngeboti dawuh aming bocah loro kowe mongko sentosa labrake Pak.
nek panjenengan ngantem aja nglimpe. Mumpung iki adu arep mingkari ngendi sing bengkah dadane. Rasa kepok koncane Kang Mas Noro aku sagung glindhingke siramu. Babu. Bayi ngisor kementhur ketibantan rontok iki gamu aja mlayu iya. Jebul males nggih lara tenan. Nek ngoten jenenge kerengan niku nggih mboten apik nggih, Mas. Lha apik. Apik kepiye? Kerengan kok apik. Mesti lara. Ning aja njur ngentengke muslak mau wis ngomong to. Nek kowe aja naker nggon bab umur. Saiki keprigelan lan kepinteran olah kridaning peperangan. Nyatane apa? Aku mung tanding bayi ning Ngrekoso. Apa meneh kowe arep milih nandingi Wejasena? Mongko kowe didhawuhi nyekel Pandhawa karo bayine kalah. Lha apa meneh pethuk Wejasena ora gatheng siramu. Ampun nyepelekke kula, Mas. Ala-ala kuna Senopati. Ampun disepelekke aja meneh Setyaki sak Wejasena wong loro maju bareng kula mboten wedi. Perlu pembuktian. Dadi aja ming kokean lambe. Wong ki perlu pembuktian. Dadi aku tak weruh buktine. Nek kae kok kalah karo kowe mengko Wejasena tak kira rada enteng. Ning nek kok kalah karo kowe apa meneh karo Wejasena karo kae kalah. Mang prisane manaske pikir gedhe sirahmu.
mondar ngene. Aduh. Plek ngono iki ketoke ra krasa, Dik. Ketiban gadamu. Mak tuk ngono iki ora krasa. Ning bareng susu tak rasake kok yer. Keterangan nek ketuthuk ki leloro keri ya. Mbok menawi nyatane karang ya aku ya urung tau ketuthuk dadi. Jebul ketuthuk pisanan ki leloro keri. Nggih nek kula wong kulino ketuthuk mulane kuwi kula saya muring kula saya gempung ngrika saya kepenak mawon le mikir ajeng wantem godo endane lipet godo disaut eneng-enengan kalah mergo tangan kula pun kemringet godo disaut lunyu kepruke bathuk pertibo glangsar goceki dil wer kelotak leyer engko lha tak rasane yer glundung bicing aduh mati aku aduh pun sanes sing kroman sing dajoke man yayaang lho. Oh lingguhan ditonyo. Misalnya kok ora gelem minggir. Mugi ngaturaken ketiwasan. Nek onten bocah Mandura sing ngadang dalan. Jenenge Narayana kalih Setyaki. Mongko Kartomarma kalah. Napa malih anak sampean Swatama. Napa malih Kurawa kabeh lah sakniki kula nyuwun tulung sadurunge nyekel Pandhawa mbok niki nyuwun tulung mangundurke pripun sebab niki wau sumbar aja meneh kok Kartomarma nek pancen kira-kira duwe nujum kon rene percaya silae aku ngerti kondange nek Ngastina ku duwe nujum sing jenenge Durna niki pun ngerti kondang sampean lajeng mulih pripun pendhita kaya manuk kakak tuwak we kok dingu ngoten niku dadi sampean dionekke manuk kakak tuwak metenteng Kang pun kok kaya napa bocah sapa? Urung ngerti aku kok. Aku Durna. Kowe mau ngonekke manuk kakak tuwak ngono? Ora. Oh ya sengkuni. Arep mundur genah nek isin aku. Arep apa? Ora apa-apa kok. Bisa neh tak takoni arep apa? Apa-apa arep. Nek eneng kabeh mau ki ngeten dijuni pripun aja meneh ming kowe Durna
Sengkuni kon rene, dadi ngerti kondang sampean. Tak idak-idake. Sing muni kono kok. Aku ngerti ya. Ana sencak iki bocah wingi sira ngerti nek pate sing muni aku mbel gedes. Iki sing muni iki. Kene ora ngerti apa danteme kono tak obong lele santai men. Sing ngene iki tukang apus-apus dapusi. Mboten panas. Mboten. Ajeng didak-idak niku. Anggere ra rono rak ora kepidak. Mudi arosi. Dele guri ana wong waras-waras kok dileloro. Anan tidur. Ajeng pados nunutan. Golek nunutan nang ndi? Mbok ndedet sithik rong iki dicelengi. Ora kok titire golek nunutan terus blas ora mulih njuk entek-entekan. Wis caket cekele apa-apa didol. Iya ngarep mundur. Man, waduh apa ya? Nanti kaget aku. Sini bareng. Hah? Onten bareng. Ana. Sing bareng. Kartomarma mau. Kalih jenenge Setyaki nek karo kowe mbabak padha gantenge padha bagus kowe sithik kowe wani perang mboten lho muni mboten oleh cethu lha rene mau arep ngopo ajeng adus oh ya kono sedina masang alat urung adus sih oh kono dik Bali ora kalap tenan malah ngepot wong tuwa ki lho wonten bisa latihan sabetan kere ra urus kene iki malas kowe iki ngepot mah tempilingan arep maju perang maju hah maju apa maju kepiye maju oh iya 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 gini iki iso cetha maju maju apa? Mungkin kepiye? Mungsuhe sinten? Jenenge Setyaki wajan. Kuwi apa? Bosok. Mah duneke bosok aku. Kuwi apa? Kuwi omong apa wi? Kula patenane nggih. Ya, ya, ya. Yen itu. Apa? Yen itu. Es batu. Budek. Nyuwun pangestu. Iya, ya. Nek kurang tak nain njupuk dhewe ya, tak lilangi. Ning ngono kok le mbok ya alon-alon nek keneng kok le omong kok mruwus ora. Mudah banget. Nah, sakit mudah banget. Dan ini mudah. Gitu. Ngaco. Saya ngomong tadi.
Lah ngapa? Kena ngomong ngeciprit iki lunga. Lah le ngomong ya ora cetha kok. Nek cetha las-lasan kae aku tak nanggapi tadi kepiye penjalukmu. Jenenge Setyaki. Mang peresane kula lagi. Apa? Kuwi. Kepiye? Kuwi. Kowe iki omong apa? Tunggale bosok iki. Saki. Kepiye? Sini iki kowe. Apa? Ya wis tak mundur. Urung kemringet kok mundur. Ora dong mriko. Kula takoni mboten dong. Lah nek le ngomong ngene iki mau ya dong. Nek kaya adate ora dong. Bosok. Sing bosok iki kowe kuwi kok. Ngarani wong tuwa kok bosok. Iki ndasku. Umulane kok dhuwur. Dhuwur. Ana sirahe nggo metenteng. Nah nanti maju perang. Nah, wis. Tak boto sing nganti ora sadar. Saka kene. Jenenge Setyaki Patenana. Sinten jenenge? Setyaki. Bocahe cilik. Kira-kira umur 14 tahun. Abape jengkol tok apa. Sing penting aku tak ndelok kaprawiranmu iso mateni Setyaki laporke Kakang Mbok Gendari najan to anak bakal disengkake ngaluhur. Mang presani Setyaki ora minggat. Jenengmu Setyaki? Iya. Kowe sapa? Aku Raden Harya Durmagati. Eman kali banget kowe Setyaki, kowe iki sik bayi ngisore mumpung durung lara aku. Kowe mundur. Mumpung durung lara awakmu kok awakku. Aku ora mundur. Wes aku bakal mbacut yen Kurawa kena tak eman. Rasa mbacut ngupaya Ibu Kunti lan para kadang Pandhawa kena tak eman ora? Wis kowe nek karo aku tuwa aku ora di wong tuwa. Bener. Aku iki Senopati. Aku ora di Senopati. Bagus. Aku iki tas beguru sing kondang Guduk Deng Samaladeng. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Bagus. Ape? Wani tenan karo aku. Sing tak ndhapamu. Tulung nguncalno rono kenakno sengkuni. Wis ngono wae. Aduh
Wah, pancen Sengkuni kena ditulat lan kena ditulodo temenan. Patih sing sopan santun. Karo anak wae ngapurancang. Ngapurancang ndasmu kuwi. Ngene iki lara tenanan mergo sing kena ki daerah kene, Dik. Lha meneng ngapurancang. Oh, kula stane nek saking sopane. Sopan dengkulmu mlocot kuwi. Iyo. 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 Kok nyalip karek ngopo iyo. Iyo. Kula wis padhaken pancen sae lampahipun Paman Sengkuni. Semi nganti kaya setir motor semi. Mutar. Ngarep mutar kok mutar iki. Cilaka tenan. Kaya ana wae. Lho, menawa dereng mantun dijuni? Napane? Mbok menawi dereng mantun aja sok nggo mlayu-mlayu, ndak gendelan. Kene iki lara kena panahe gendelen. Mundur saking payudan gawe sangyan Prawadya Kuswa nyang gumura bendhe yeng Setyaki ambakno bocah cilik kok gegila-gila tanpa duwe wedi. Karang ya putra Mandura sing kaplak we kalah. Sampeyan jengkelit kok omong lho. Pripun dijuni? Nggih pun ngoten niku. Pripun dijuni niki? Nggih pun. Kula mboten muni ngoten kok. Biasane nek ngono kuwi ngono lho. Lah saniki kula nyuwun tanggal jawab Kakang Durna. Wose rasa ngayoni bab Setyaki, rasa merduleni bab Setyaki. Mundur mlebet wana digoleki Pandhawa kudu nganti nggunakake kawicaksanan. Niki mangke Kurawa panjenengan ngempalaken supados tut wingking lampah kula mangke kowe badhe madosi. Bocah Kurawa mundur sawetara. Kaya mundur. Yeah.
Sendro mangesus diundana nenggih ingkang kinarus sinambeting carita tunggal kandhane siji caritane ora wadeging kraton ing Ngika Cakra duk nalika Ngastina den asta dening Prabu Pandhu sejatine kraton Ngika Cakra manunggal kulawan negara Ngastina nanging sawusnya den asta dening Prabu Dasarata ing kono Ngika Cakra den jeki dening Nalendra Raksasa ing ngageng luhur sak Prabata Siwi wis ora manunggal maneh kulawan negari Ngastina prameling kono goleh rongeh sanging para kawula ing pangangkah arsa tutwuri ngendi ingkang sae den esti nanging saya sungsang sari gesanging para kawula ing Ngika Cakra apa marmane krana Nalendra Ngika Cakra ratu buta ing saben warsa kudu dhahar sipating manungsa sawiji nenggih dosa namane Nalendra Ngika Cakra ajujuh Prabu Kala Bakah ngajahaken marang ingkang rai ingkang Prabu Dewa Sukendra sumrambah marang Rekramati Kala Teluh Braja
ingin kepareng atur marang sangganing Wadya Bala Raksasa ingin ngaglar wenten ing pisuanan eling-eling sepating yaksa ing ajeng-acan kelantu gengira wong agung sak prabata siwi gagah ronggah-ronggah candrane muka ketingal anggit girisi netra mencorong lir surya kembar wimbo angler geni grana lir candhing palwa rawis tumpang sanga gudhek wok simbar jaja idep mangala cakra waja rajek wesi lati biru kecu binenges menger-menger rekmo gimbal binelah tinumpangken widangan kanan miwah giring uluning salira ngrembuyung lir tetuwing tetuan kang mungging perenging mugir eling-eling awit sangka gedhening buta yen segu kaya gluduk yen gumujeng kaya grujugan sewu yen kedruk amolindhu mangeses pindha maruta ngendika pindha guntur gumleger linggah sura tumpang anggedang krang ongkang-ongkang ing kono presuk marang sangganing Puradan ingin wus tumandang ngirit Puradya Bala pirang-piring perang wong agung prisa marang Pokadang sigra den aweng angset kepareng ciptaning driya ing dereng kawiyosing lati
nyata resedeng sinimaka wis trapti dampar kencana Masri sang nata gumbinadara kinontrang kontrang sang ragana tinona srengganing busana asrengganing busana ler sang iwang kala ludra yang ngandika pindha kuntur bodleng prislana didikan ora dalah di aja ngandikake ing pamikirmu kowe tak timbali ya di sawetawis anggen kula marak sowan sanipun Koko Prabu awis saking maesipun Koko Prabu sanipun ingkang rai kados panggawi dadan keparing aturaken sugeng pangabekti yo tak tampa kanibungah pangastuti geni tampan wik cacapun niku putraken mun mistaka Koko Prabu yo patih wonten dawuh sinuwun angsekna kabeh wadya bala ingkang adoh crakna-crak prakena ya te kalben padha bisa midhanget jarwaku loknon senika Kanjeng Diwaji saderengipun ing abdi amrayodaken sowan kemaring ngaturaken sungkem Gusti kula ya tak tampa te Yayi jumadung dawuh Koko Prabu wektu iki pancene pun ngakang nganakake pasibban ingkang isining rembug gandeng wis sakwarsa iki durung ana nyeng pajek marang pun kakang awit ila-ila dirasa kanggo kemarmanipun kakang yen saben warsa aku kudu mangan menungso coba gagapana sapa ingin durung pajek marang pun kakang ingin kudu dadi panganipun kakang tak kira wis ngubengi meh sak kukubaning kraton Ngekacakra kabeh wis kemput ora ana ingin kliwatan mongko sakwise kabeh wis warata kudu gilir gumanti sangka ingin pungkasan bali sangka ngarep ingin kudu pajek marang pun kakang sapa kira-kira sing durung pajek menungso marang pun kakang hei jagat dewa Pathuk menawi saking wawasanipun ing rayi wonten salah setunggalipun kawula Ngekacakra ingin dereng pajek wonten sanipun Koko Prabu wujudipun jalma kira-kira sapa Resi Wijrapa menika dereng ngaturaken pajek wonten sanipun Koko Prabu Resi Wijrapa lho nggih Koko Prabu tansah marep pamoring sukma sino moyo winaya ing sepi suwimpan talenging kalabu pambukaning warana
Toren saking liap layap luyu pingaluyu pindha besating supeno sumu suping rasa jati pajek menungso Resi Wijrapa. Lho iki ya yen ngono aja dikangelan. Kowe tak utus ana ing desa Dadap Sari ngadepa Resi Wijrapa jaluk ana pajek menungso sing kanggo dharenipun Kakang ing wektu mengko. Kepareng lengser biswanan badhe lumawan wonten dusun Dadap Sari pinanggih kalian Resi Wijrapa sing ati-ati di Tata Gati Wisraya kalono katakut maring kucingnya kang mawingis wingis kurara poreka kiri durung budal dereng nampi dawuh ora patih ki nek goblok kancane budal kudune melu budal kuwi jeneng patih lantip lan pinter ora kancane lunga megogo dadi kancane budal melu budal kancane mangan melu mangan ndak sela ora oman kepareng nyuwun pamit nata barisan rata dena wis padha nderek Gusti kula aja kaya bocah cilik pate nun sediku Teka kang malengak lengok bergugung utra waton
Waton gajah gelar Ripunggung wica mantri trembilung sabuk plastik badhe nyadong dawuh sinuwun tongok lun kowe arep tak jak neng desa Ndadap Sari ngadep Resi Wijropo enten apa njaluk pajek menungso awit Koko Prabu kala bakah saben taun kudu mangan menungso. Yung nggih ngoten niku tetep diuja. Kanyatan wis lumaku pirang-pirang taun. Sawise Koko Prabu lenggah ana negara Ngikacakra. Saben taun dhahar menungso. Mongko anehe Koko Prabu yen dhahar menungso kudu dibumboni dhisik. Ajeng ten Ndadap Sari ngadep Wijropo nyuwun pajek. Yo. Kula suwun mbok dilereni mangke ora kok saya imbuh kawula Ngikacakra ning saya telas. Bisa kelakon mangke nek kentahan mungsuh kula ya iso dipangan. Nek kula sing diceplos napa mboten ming sak ceplusan saya niki. Nek arep ngamel-amel aku mbok ben mangan. Nek kepengin kepangan memolo nggon cangkeme men mangan aku. Ketularan borong meremen malah kapok. Ning kedah yen saged dipun ndakaken aja mangan kok mangan menungso. Lah apa kurang pangan? Mung saben taun. Iya. Lajeng anggenipun badhe mbujuk Wijropo. Wah sing ngene kok. Yen panjenengan wis Resi Wijropo kok ora bisa ngaturake pajek. Malah kepara Resi Wijropo sing dijaluk kudu dadi pangane Koko Prabu. Yung. Ngragas tenan. Nek ngono sing jenenge mangan menungso ku ora mung mangan diklethuk ya. Akeh hal-hal sing meh padha karo nggon ngan pinangan ngono ya, Kang. Misale ketlae oleh wong wedok sing dudu bojone. Yuk padha dene sumpah-sumpahan yuk pangan. Ya istilah ya kepangan to kuwi. Ha iya. Njuk upamane ana kanca sing kira-kira kok rada moncer diwirang-wirangke kok njuk dipangan duwite tok ditulungi jenenge kuwi ya mangan menungso to. Lah iya ora kok nggon mangan yo capluk wong dilekke ora ning ngono kuwi ya klebu mangan menungso. Iki sesuk aku ya mangan sate sak bakule ya. Mangan sate kok sak bakule iki ora kemlakaran kowe kok. Tenan aku ya cancet tali wanda iki. Sesuk sore pokoke tak tunggu tak gael. Kok Lun, ayo mudak terus dilaku mancing ana desa Ndadap Sari ngadep Resi Wijropo nggih kula dheweke.
Jonake utang batil udira kang nyembur eko siji diwata manunggaling rasa kagarimamuni bangun ana beteng dudu wengi petenging toko Welatala nyadong dawuh patih kancamu Krekna ndereke Gustimu Prabu Dewa Sukendra bakal ana ndadap sari nemoni Swijrapa njaluk pajek Gustimu wektu iki nagih pajek bakal dar manungsa. Welatala lajeng kula ketambeta rencang pinten saeneng-enenge gawanen krek lampit ora kena ana sing keri ndereki Gustimu nyuwun pamit aja kowe bayi. Kancanging cinarta bis kang amundhakari nenggih ingkang lumaksana sanggyaning Radyabala ngeka cakra tatan kae sinengging lenggah wonten ing pertapan Marubinatur Sang Tapa Resi Janadi kadhep marang ing putra Dewi Manohara tuwin sangyaning para adi lan para cantrik kagat Sang Tapa prisa marang kengrayang dene kulawan adat polatane sigra den awing angsek ayu nganti kawistara Dewi Manohara tansah sumanggem marang ingkang Rama Tilon Mandawa pilenggaru Sang Tapa Yayah Puspita ing adamel aruming swasana
kasangya saya telu araras